Delok ni event ora ana event foto deh. Dadi dia tak ale. Emang dolan apa Mbak kuwi, Mbak? Mbak kuwi. Coklat. Gambare ngono. Coklat. Ini apa ini? Pus apa kuwi? Paguyuban UMKM Solo. Dodolan apa? Semua produk teman-teman. Oke, jualannya di? Kalau kita nanti ada event gitu, Pak. Kalau ada event, cilok kepora, orangnya event Ramadan. Apa wis? Aku ndek paparan nih, Mas. Ndi mau paparanku? Ayo tampil ge, Mas. Yo full screen. Oh, gaya full screen. Ngerti mboten artine full screen? Apa? Full niku kebak, screen niku layar, layare kebak. Nah, niki ngeten niki dari layare kebak. Ayo terus. Niku lajeng cerita men kan jenengan. Ah, kenal ora ora cah iki? Sapa? Lah ya cah kuwi iki lho. Wis bocahe ganteng nggih to, fotone penampilane menarik. Tapi jenengan jaman dhisik mikir napa mboten, Bu? Wong potret saben dina diupload. Lah kok dadi miliarder? Delokan iki, event ora ana event foto deh. Dadi dhe tak lho. Alah. Sampeyan miliarder ngono to. Kira-kira saya gelem dirabi sapa? Gosali everyday, gosali saben dina judule kuwi. Itu karena orang kemudian tahu digital itu apa, bagaimana memanfaatkan, dan ketika belum orang melakukan, dia lakukan lebih dulu. Maka dia cepat. Tapi inilah yang Pak Hari bilang tadi, digitalisasi itu memunculkan kreasi dan inovasi. Maka Bu, nek jenengan ajeng dodolan, Bu Pus, Pus, nek arep dodolan orang ngenteni event, dua dolan sampe dino. Oke. Okay. Kecuali sampe rabu dodit. Loh, nanti kok hilang?